laraning lara ora kaya wong kang nandhang yo yo ya yo mangan ratuyan rajana dolan nang omah bingung mung kudu weruh poteng ati duh kusuma ayu ya yo apa ra trenyo sangen iki lho awakku sing urung apa muda leganono konku nandang bronto witing pari halo dimen mari konku lara hati Iya. duh duhku sumo ora halo awas apa pancen tega yo ya yo lalu senur paring usada konku nandang uyung muda laras Erwin syuting dalem menika wonten dalipun Bapak Wanto uti Bapak Swanto dalem Ibu Tri Suyakni dipun live streaming kalian Erwin syuting ingkang mongko abdi dalem pangrawit muda laras gong bijilan ingkang mangkung dalu punika monggo gentos sing inggil saya sing inggil soalnya Mangan ra
sound sistemnya apa iki Kang Mas? Pak Dekina sound sistemnya apa iki? Sone BSM. BSM. Tarik sithik ya Kang Mas. Dadaku senang ora krasa apa pancen tega mbak beluk janar paring satu ganku nandang Lah wonge do turu larone teko. Just gandes, terima kasih. Nyanyi apa piye, Dik? Laras. Say. Yo. Earning shopping. Marang janjimu wong manis nyitrani saiki njur lali rusake awakku iki amarga mikir sing tak tresnani kelalen wong ayu ra pamit ada gunamu mengkaca kuning tresnanku ya Pak ya kacu kuning nalika biyen kowe isih mandhe mrana mrene sing tak gawa ora bisa pisah najan mung dela nggih sak gadu-gaduke wong elor Mbah Kina sip mboten napa-napa Pak Nggih, Mas. nggih Mbak Ini matur nuwun keregengaken matur sembah nuwun Mbak Ini Mas Pande iki ning ndi malah iki? Ndi Mas Kang Pande Kang Pande. Wo, mulih cae. Kendang belia wis ketemu seliramu aja kuning tak janungku belia wes kumpul karo aku ya model laras Mijin saking Pangarya Setana wonten dalemipun Bapak Manto Ibu Bos Sepokoh mriki marang janjimu awang manis nyitrani saiki njur lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani
sing tak gawa ora bisa Rin, ayo tot digayangne to ayo pemudane digayangne kene ini yo joget sedaya enggak Pak enggak neng di joget iki Bubong ketemu karo Mbak Rini nggih mulih kelongan coba ayo to kene to ketemu seliramu tak cukup neng tak nunggu beliau wong bagus kumpul karo aku nggih lho mulih tenang lho ayo nggih aja sarengan udo laras mau bengi wanci ne jam siji agak gajah kangi krungu wong awas kori awas yo terus maning gayeng Pak Kino lah nggih kula wedi nek mangap ngono nek mak plung ngono iya ora vitamin ora sah goreng no wengi ilang cepot kule Mbak Wilis dalem ngati-ati iya iki akeh laron golek leng dadi iki mangape rada sithik wae rasa ombo-ombo aja bombo engko ngeleng neh rekoso jikure aduh yo
agak dadak kangge rongo ori terus aing wengi ilang jebul aduh impenku suwe ora ketemu ate kok ninggalke kapika karo ngayu 11 ngudang anak. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya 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 larane ndang dipangani Larane Pakmu. nabluk ya. Pakmu larane ndang dipangani. Lah wong Biasane senengamu ngene iki ndang timplok. dibotok. Rasa dibotok kesuwen. Langsung ya Rin. Langsung. Langsung sakwulune. Loh. Ayo ya. Awas. Ya Rin dan dikudang ya. Anak lanang lanang dhewe. Anak wedok wedok dhewe. Lanang wedok tak kudane. Besok pinter sekolahe. Mane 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 mane. Sare kawung diwiru-wiru. Hatiku bingung ora bisa turu. Lah piye carane no? Kok nama sole-ole. Apa? Yen gak roti aku ya. Lah terus? Takok no ngaleng-ngaleng. Nek rasing kuwi aku ya emang. Langit tanduk bali ngulon. Apa kina? Apa setiane kelakon? Amin. Blarak bisa berkendo. Mae cerak orang ngabirke. Hampir dhewe. Ae. Raden, Raden. Saya memang kuning-kuning. Saya pengen pinuju nyanding. Atuh kok nak oleh yen ra duren aku ya emoh. Ayo ya. Kok nok aleh yen ra sing nyinden aku ya emoh. Ngetan belingulon. Ngetan belingulon. Tua sediat ora kelakon mas. Ngetan belingulon. Terus Ulon belingetan. Ayo ya. kok nok oleh yen ra gedang aku ya emoh. Kok nok aleh yen ra sing dalang aku ya emoh. Ngalor beling idul. Terus Saiki awor sesuk ra kumpul. Kayeme kudu
bleret. Ayo tuang lagu Kas. Wong ayu bepujanku ati susah mang susah mung kangen sliramu wong ayu katresnanmu wayanganmu ngeridu atiku rino wengi tak anti-anti aku tetep tunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira sosok mending ana ing sisihmu ayo yo ayo yo ayo yo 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 sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku iya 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 wong ayu bepujanku ati susah mung kangen sliramu janjine rasa kali janjine iso mari aku sira kang beto nambani maju adi mengke janjine titip tresno Mas heeh titip kali janjine ya ora
nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sabar karo sapa tak senerina lengi Come on.
pisah angin gede rasa tresnaku dina wengi tansah nunggu ngarep-arep sok kapan balik tresno nanging atiku mbok gawe lara muda laras lho iki monggo Pak ning apa sliramu tega